hancur rasa hati, beli bisa diobati. Umpama wis niba ya Yusanti ditambah ketiban Anda. Ya Yusanti, wong cantik, wong eman, wong Dok sayang. Susi Omong mati suka karo sing ning omah, cuman siji kula sing gawe dagang bahagia. Tapi yen wis beda diilok katon ning mata, wis diilok tekan ini kali. Apa abot mingkana mimi gali sing duwe ringgit, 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 mimi gali sing duwe ringgit. Matur nuwun. Ikan Nonana Sing duwe ringgit. Bapakne Andre, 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 Luru genah usu pandok santi bapakne Andre, Iwas tula wis pasrah Dok santi los kanggo sampean Dok santi, Dok santi, Dok santi bocah madong Dok santi, Dok santi, Dok santi bocah madong Dok santi, Dok santi bocah madong Dok santi bocah madong Dok santi, Dok santi bocah madong Mimitung sayang sing paling eman, gelem rapi nek kakak. Mimi Wita, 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 tenimbang lara hati, Mimi Wita, bayari Mimi Wita. Ayu Santi, omong mati suka ya Ayu Santi, karo sing ning omah. Ibu Susi, cuma siji ibu sing gawe dagang bahagia. Ibu Susi, tapi yen wis beda nok ajeng paling Mimi Wita. Ibuwe Susi sayang, Ibu Susi wong Tugon. Ibuwe Susi sayang, Ibu Susi wong ajeng wong Tugon kulo. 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 Ibu Kanggo Susi Bunda Sandra Gemoy, Tugon kulo. kanggo sama dong. Susi wong ajeng Mimi Gali Singgaringgit, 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 Mimi Gali Iwas turut isikan setan Luru genah usuk-usukan Diwas pula wis pasrah Mimi Gali bos ringgit matur kesuwun kanggo sapa ibu Mimi Dian bos bongko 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 Mimi Dian
Median Bos Bongko Median Bos Bongko Median Bos Bongko Nok Susi Oh cinta Nok Susi karo wong sing kumat Nok Susi sumpah siji kula sing gawe susi tapi kien wis beda diilo katon ning badan wis diilo tekan apa abot ning kanan cek Bu Bos Amoy, Bos Amoy, Bos Amoy, Bos Amoy. Anak putu. Terima kasih Bos Amoy. anak putih bapak rawat